Laire Gatotkaca. Gatotkaca iku misuwur otot kawat tulang wesi. Gatotkaca iku anake Bima lan Dewi Arimbi. Nalika lair, Gatotkaca wis nggawe geger amarga ari-arine ora bisa dikethok. Maneka gaman wis dicoba ananging ora kasil. Wasana kaluwarga Pandhawa sarujuk nugasi Arjuna golek gaman ampuh kanggo kaperluan iku mau. Arjuna banjur mertapa njaluk marang para dewa supaya ngekeki gaman kanggo ngethok ari-arine Gatotkaca. Bathara Guru banjur ngutus Bathara Narada kanggo ngewangi. Bathara Narada medhun marang alam donya nggawa gaman kanggo ngethok ari-arine Gatotkaca. Nanging Narada tumindak kleru. Gaman kang aran Kunto Wijayadanu malah diwenehake marang Karna amarga praupane mirip karo Arjuna. Kanggo oleh gaman iku, Arjuna kapeksa ngrebut saka Karna. Arjuna namung entuk sarunge utawa warangkane wae. Dene wilah gamane digawa dening Karna. Arjuna bareng balik lan lapor marang Bima yen namung entuk warangkane wae. Nalika dijajal ngethok ari-arine Gatotkaca, untunge kasil. Kasil medhot ari-arine Gatotkaca. Ananging nalika ari-arine wis kasil dikethok, warangka Kunto Wijayadanu mau mlebu ing wetenge Gatotkaca. Awit idine Bima lan Pandhawa liyane, Gatotkaca digawa dening Narada menyang Kahyangan. Amarga laire Gatotkaca iku ngepasi karo dumadine ontran-ontran ing Kahyangan Jonggring Saloka. Bayi mau digawa menyang Kahyangan kanggo ngadepi Kalapracana lan patihe, yaiku Kalaskipu kang lagi ngamuk. Bayi Gatotkaca dibanting marang loro raksasa mau. Senajan semaput, ananging anake tetep utuh. Tetuka sebutane Gatotkaca. Dheweke dilebokno marang Kawah Candradimukha. Ing Kawah Candradimukha, Gatotkaca digembleng dening Empu Bathara Angganjali. Digodhog bareng maneka warna gaman ing jero kawah iku. Rampung digembleng, Tetuka malih dadi satriya nom kang prakasa lan nganggo busana kasatriyan. Dening Bathara Guru, Gatotkaca diwenehi gaman kanggo sipat kendele anggone ngadepi musuh. Gaman mau yaiku Kotang Antrakesuma, Caping Basunanda lan Tlumpah Pada Kacerma. Para dewa ndhawuhi Gatotkaca nglawan raksasa loro mau. Gatotkaca banjur menyang Kahyangan lan bisa nglakoni dawuh iku. Kanthi becik lan tandang Gatotkaca cukat Trengginas. Wasana Gatotkaca bisa ngalahake Prabu Kalapracana lan patihe.